Sedulur Urip Bonus Channel dimanapun Anda berada yang saya cintai. Pagi ini saya bangun tidur terus langsung ke sawah. Nah ini, nah sawah. Saya mohon maaf kalau beberapa hari ini konten saya tidak aktif karena kesibukan saya ini. Namun saya tidak melalaikan tugas dan kewajiban saya. Tetap pagi ini saya akan saya teruskan nonton wayang Orang Sriwedari part 3. Ini mungkin sudah selesai. Kalau belum selesai nanti jadi part 4. Ya, bagi Anda yang suka banget dengan tontonan wayang orang, tetap ini part 3 ini tetap mengambil cerita Pergiwa Kembar. Nah, kalau kemarin perbincangan antara mimpi yang seorang raja yang belum punya permaisuri, kemudian menginginkan permaisuri yaitu Pergiwa, yang dengan Pergiwa ternyata Pergiwa sudah punya suami. Nah, ini perebutannya. Kalau kemarin memperbincangkan caranya, sekarang perebutannya dengan modus dan pola yang menarik, kerjasama menarik antara anak buahnya dengan adik yang dibantu adiknya. Begitu, mari kita ikuti perebutan cinta yang gak benar nih kira-kira. Yuk, seperti ini. Iki Dewi Pergiwati. Mangkono iya Sang Ratu. Iki aku lagi ngelindur apa iki temen. Iki mono kasunyatan. Iki alam kasunyatan. Mangkono iya Sang Prabu. Nanging aku durung pitaya, coba nyaketo pun Kakang ya. Nyaketo kanggo mbuktekake iki kasunyatan apa ora. Ya aku Pergiwati Sang Prabu. Ya, kasunyatane panjenengan ingsun ora lagi ngelindur. Banjur tekamu ana ing pangarepanku kene, apa wis mangerteni yen to sejatine mono pun Kakang duweni rasa tresna lawan si Andi. Berpisah. Aku ora mangerteni babagan ananging ana bab kang bakal dak andharake ana ngarsamu Sang Prabu. Opo? Ananging
iki rak praja bale cengkal to. Lho, iya, kene iki praja bale cengkal. Aku bakal walaka kelawan jeneng sira Sang Prabu. Iya. Iya. Enggal matura. Kuwi gatine apa? Jeneng sira wis mangerteni. Kalamun pergiwati wis kawengkulan Raden Pancawa. Iya. Ingsun mangerteni. Ananging aku antuk laksitaning Jawata. Yen to dudu Raden Pancawala kang dadi pinesti jodhone Pergiwati Sang Prabu. Ajur. Yen to ana sawijining nalendra nata ing praja bale cengkal. Kuwi mono kang dadi jodho pinestine Pergiwati mula saka kuwi. Aku mlaku tumeka ana ing papan kene mrepeki lan jeneng sira Sang Prabu. Iya. Yo. Cetha yen to panjenenganing sun ora suwe meneh bakal bisa sesandingan kelawan gegantilaning atiku. Yo kowe Pergiwati. Mula tampanono rasa tresnaku kanthi lila legawaning atimu. Ananging jeneng sira bisa sesandingan lan Pergiwati. Iya. Mono nganggo syarat sarana Sang Prabu. Yo tumrape jeneng ingsun ora dadi baya pangapa yen to jeneng sira duweni syarat sarana. Apa kang mbok jaluk bakal sun sambahan. Jeneng sira lak ora rumangsa abot nampa syarat sarana kuwi. Babar pisan ora. Saking gedening tresnaku marang jeneng sira Yai. Mangkono iya. Aku nganti sumping budak sinupet iki. Iya. Jeneng sira Sang Prabu bisa sesandingan kelawan Pergiwati. Kalamun jeneng sira bisa nampani sumping budak sinupet iki Sang Prabu. Astaku tamakno ing dadaku Pergiwati. Kasunyatanipun menapa ingkang sampun dados dawuh paduka menika sampun kasembat. Lajeng kula kedah kados pundi malih Sang Kedawi. Yaya Nini jeneng kita wis kasebatan anggone merjaya Prabu
jarwamu. Jeneng kita bakal ulun dandani jebles kaya Prabu Mangayu sejati nini. Samengko dawa kalawan landhanmu supaya bisa percaya Dewi Pertiwati ana ing Madukanta awet rohani ronini anggon kita kuwi pepisahan lan garwa kita ya awet dipaeka kalawan wanita kang kekasih Dewi Mangayu Kantong ya kuwi adine Prabu Mangayu sejati nini mula apa jeneng sira sago ulun bakal dandani jebres kalawan Prabu Mangayu sejati nini Samestinipun sagu urip kula saged sesandingan lan garwa kula sang Getah. Lamun kaya mangkono samektae diri nyoni jeneng kita tumuju ana ing Balerante ya panggonane wektu dina iki dawa marang andhanmu supaya bisa merjaya Dewi Pertiwati ana ing Madukanta ya nggih sampun terang-terang napa ingkang kados sabda pangandika ya iki sampate pangante ulun bakal makayaken bakal no jejiban nggih umrap jeneng sira kabeh aku njaluk jeneng sira tumuju ana ing Madukanta nggih Dustanen Pergiwati Dusta Pergiwati nggih tansah ngesaken dawuh Paduka Edi udah ayo Kang keparing kula nyuwun pamit singanya ayo Edi
badhe masak napa? Nggih kantor Lembada Oman Duka. Cendahan napa pripun? Nggih. Ora coba kae kedaharan terus to. Ora apa-apa to Yu. Kula yo saya lemu to Lah, yo. lah, wonten apa-apa seger Gusti. Saya munggah. Iki kula wonten jawab. Kok sajak guyang-guyu. Lah iki wong niku nggih seneng menawi mangertosi panuntut niku remen kok nggih mesam-mesem kemawon jenenge yo. Ya iya to iya. Rasane Ya aku ngono ngrasakake bunga. Ngrasakake bombong aci. Awet wektu dina iki aku wis bisa sesandingan kalawan garwaku. Katan Mas Pancawono Lebiyo. iya. Iya sudah dia. Aku nonton. Nanti ayo langit. Aceh. Saya malah pengen lolipur menutupi yo. Bila mau ngepon remen kok. Mon apa terus ngesaken dilipur niku nopo susah, bukan susah. Yo aku ngono kepengin sesandingan kalawan garwaku terus Lebiyo. Nggih, Manten aja yo. Dino iki kata Mas Pancawono yo ora katon. gawat wonten dino. Wonten manten tinggal pripun? Kayu terus. Ini wae piye. Ampun ngrasakake sayang. Aku pengen meno. Anake jeneng sira kabeh yo nggoni Lebiyo. Wonten pripun? Monggo. Saja lagi podo nindri papan ini. Apa iki Pergiwati? Oh pancen iki Pergiwati. Ora ana liya. Kok jaluk lantakan ndak Gusti. Pergiwati.
Isih ana apa piyambak? Enten niki wau wonten ten taman kalih Ndara Gusti Ayu Pergiwati. Ananging Pergiwati saya. Nggih. Lajeng Nendra. Lah mboten ngertos sangkan parane wilayah Gusti Ayu Pergiwati, Cak. Nggih, mboten. Karo aku Pergiwati Inggih, Cak. caket sira patosa para mban kabeh wae. Nggih, wonten dawuh. Kene jeneng sira padha lerwa ning jejiban. Jeneng sira tak sampirake jejiban. Ngreksa nenggani marang garwaku ya Pergiwati ananging gene lelampane kaya mangkene mban kabeh wae. Kula nggih mboten Dan Pancawala Kula wonten timbalan ingkang ngandhawuh Prabu. sarehno atimu luwih dhisik. Ya Mbak, nggih, wonten dawuh. sakmonyone Ratu Gustimu si Pergiwati apa jeneng sira wis ngupadi ana ngendi papan dunungi bendaramu? Pengukuran boten kenalan saben niku menawi boten teng taman niku nggih teng pawon kok iku. Kok nang pawon. Wis kena mbok pesthekake. Boten wonten. Boten wonten. Ora dalah, yo. Kena ndak pesthekake ento Pergiwati didusta dening Duratma. Nggih pawonten angin wis Krasamu ana angin. nggih adem-adem pripun dadasen. Pokoke angel. Pancawala iki janaka. Kula wonten timbalan ingkang Prabu. Aja wasumelan. Suradira jayaning Ratnabala. Tejo Sulaksana tejane kang anyar katon ana pawongan bagus wani mlebu ana ing taman Madukanda jeneng sira sapa lan sapa ngendi kuwi pawongan bagus Nuwun inggih. Menawi Sudyamastani kula Bambang Hadiwarna. Wingking saking pertapan Cemara Gading. Apa Prabu Kepiye kaipe? menika kados pundi Apa Prabu Durung mbok takoni senjane apa mapaning Taman Madukanda kene? Sadra bagus. Kuwi mapan ana ing papan kene ana wigati apa? Nuwun inggih waleh-waleh menapa anggen kula suwan wonten ing papan menika. Sejatosipun kula menika badhe ngau-ngau Sudarma kula. Sudarmamu sapa nggih? Manten pangandikanipun Begawan Hadiwaskita dalah Kanjeng Ibu Endang Warsiningsih. Sudarma kula menika panengahipun Pandhawa inggih Raden Janaka. Menika kados pundi? Jempol Yo. Aja grogi yen diparani karo anakmu. kula menika Lho, dikuwu Prabu. yo. Hadiwarna, Nuwun kula wonten timbalan dawuh sinuwun.
Jeneng sira mapan ana ing papan kene arsa ngawawu Sudarma. Nuwun inggih. Janaka Sudarmamu. Nuwun inggih sinuwun. Adat rupiya yen to bakal ngawawu Sudarma. Kudu ngetonake dharma bekti. Lajeng dharma bektinipun menapa ingkang kados kula tindakaken? Ben dibabarake kae Nyai Janaka babarno Yai. Oh, menika Kanjeng Rama kula. Yo pancen kuwi Sudarmamu. Kula ngaturaken sembah Kanjeng Rama. Ya wis tak tampa ora liwat puja pangestuku wae kebatam panunggu. Nuwun inggih Kanjeng Rama. Adiwarna Kula wonten timbalan dawuh. jeneng sira bisa tak anggep anak yen to jeneng sira bisa ngupati ini Pergiwati. Mekaten. Kuwi syarat-syaratane. Nuwun inggih Jengkoko Prabu. Adiwarna, Wonten timbalan dawuh. jeneng sira ora kaijenan. Jeneng sira bakal ndak kanteni Pancawala ya Kakang. Pancawala Kula wonten timbalane tindak ngupati dharmamu Pergiwati. Kula nuwun pamit. Rejo sing ati-ati pamit. Hati-hati. Lamun tak peluru gentreng playu kang saka taman Madukandra yen to tak waspadake jeneng sira iku dudu pawongan saka kasatriyan Madukandra yen kena tak takoni jeneng sira iku sapa. Nggih, dipun tepayaken kula dasa sungging saking dasa cengkal Raden. Wonten ing kados punika dene paduka nyandhep lampah kula. Ya, Bro Andiro. Lamun to jeneng sira iku yektine Duratmaka kang wis dusta garwaku ya Pergiwati mula. Yen kena tak jaluk kanthi sarana aris ora geulungna Dewi Pergiwati. Nuwun mangke. Kula niku mboten dusta karo paduka, kula namung kaijinan ing papan menika. Yen to maling kuwi ora bakal ngaku mula. Tak jaluk sepisan meneh kanthi sarana aris ora geulungna Dewi Pergiwati. Mboten badhe kula ulungaken dumateng paduka, Raden. Ora kena ginawi becik yen to kaya mangkono. Jeneng sira bakal tak mari. Oh, Raden.
kabul kausanane anggonmu nindakake jejiban pati. Nuwun nggih, nyuwun. Sampun kelampahan kula nindakake wajiban kula dusta marang Pergiwati. Bagus. Yen kaya mangkono tulungno marang panjenengan ingsun. Mekaten nuwun nggih. Sampun kula ajeni wonten tulung. Anggonmu nindakake jejiban ki apa karo ngantuk? Lho, mboten niku. Nanging kasunyatane iki dudu Pergiwati. Ingkang kula dusta kala niku Pergiwati. Kasunyatane iki dudu. Lah kula gumun nika kok Rai Paduka iki pripun niku? Kakang Patih iki kepiye ngono lho? Lho. Sing kok dusta kuwi aku, Jo. Lho, Kang. Jebul kleru. Kamangka kalau wujudipun nggih Pergiwati. Ayu. Lah kok Kaya bisa. iki yo ayu. Lho. Iki pripun iki? Aku ora ngerti sing nindakake jejiban. Lah nggih. Iso dadi Rai Paduka iki pripun iki? Ya iki yo. Sekarang kula menik. Kok sik lho nganti larut. Lho, dipun to kowe arep kondo apa matur Matur sing cetha. Lah, Kakang Patih kuwi lho. Pripun? Kok yo kasare reblo nganti aja kasar-kasar lho. Lho aku ndusta ki alon-alon tak tuntun alon-alon tak ngebok ning kancing gelo. Kakang Patih adiku mbok napak. Kula napa-napa aku lho. Dan ning kasunyatane brose udul. Wah, kleru sing Kakang Patih. Koko Prabu. Aku Koko Prabu apa Kakang Patih? Koko Prabu. Sekarang aku ngono wis gawe kanthi sampeko. Kanthi aku mengko dadi Dewi Pergiwati. Yo, ayo. Banjur. Banjur Dewi Pergiwati wis tak bucah. Supaya teko nae bale cekal. Lah apa durung teko bale cekal to Koko Prabu? Anggonku ngenteni Pergiwati nganti cengklungen. Mula Patih kaendak kongkon ngupati Pergiwati ngono. Yen to kaya mangkono. Ateges ana apa-apa iki kok. Ora meso. Ya Koko Prabu kepiye? Iki tamune wong bagus-bagus. Coba sebawanen. Ya Koko Prabu. Tengko dhisik to kisana. Jeneng sira kuwi sapa? Lamun tambut karo aku Pancawala kang dadi kasih. Banjur Kang Sawiji. Iya aku Bambang Hatiwarna. Duweni wigati apa dene jeneng sira tumeka papan kene? Yen kena bali takon. Jeneng sira iku sapa? Lan iki ana wewujudan Nalendra. Sapa kang dadi jejuluk? Tabuh kalawan aku Mangayu Katung. Rayine Koko Prabu Mangayu sejati saka bale cekal. Nah, Yen kaya mangkono tiba kabeneran awit sediaku nganti tumeka ana ing papan kene
sekawit aku wis tetandingan kalawan Durat Moko ya kuwi nayaka saka prajamu kang mapan ana ing mburimu kuwi. Jeneng sira kan denangan ta Kakang Pate? Sak masenipun ngaten. Mboten gak kondusta kula pinanggen kalih menika. Satya bagus menika kula tetandingan. Lajeng kula ngoncati. Oh, larang-larang mekaten. Nuwun. Cerita sunyatan kae Durat makan kang wis dusta garwaku ya Pergiwatimu. Tak jaluk anane garwaku Dewi Pergiwati. Nanging kasunyatane ana ing papan kene ora ana Dewi Pergiwati. Ora ana. Kang ana amung adikku iki. Yen to wis dadi kolong giling seneng sira kabeh kang nyingitake garwaku ya Pergiwati. Yai nuwun kula wonten timbalan dawuh Kakang Mas. Iki mono wis dadi jejikan minangka dharma pekti kinarya suwita marang ngarsane Paman Raden Janaka Mula. Tak jaluk marang jeneng sira kang mrantasi gawe yai. Nuwun inggih sendika mangestaken dawuh. Bisa ora bisa Pergiwati tak jaluk. Ah, Pate. Tak jaluk. No. Ngono. Jagat iki anane amung paten pinaten. Banjur ayo tentreme kapan? Yen to tak sawang-sawang lah jebul ayu temen kowe. Mbak, ayo cepet susul lagi. Wis kasah tetangga dadi yo gawakku wae yo. Lem apa ora? Yen tak tamatake solah bawang lan gandamu arume ora panglingakmu maliya kaping 7 sedina aku ora bakal pang. Aku iki Prabu Mangayu Bagyo. Sopo mau? Mangayu sejati. Mangayu sejati. Mulayo tandingono. Lali. Yen to palaran tetandingan ora lali-lali ngono kuwi. Tatan bisa lali. Iki ponco loro tredan.
program Sehat 3G bermanfaat bagi masyarakat, ibu-ibu rumah tangga dan semuanya. Indonesia memiliki garam 3G. Yes! Sedulur Urip Bonus Channel dimanapun Anda berada yang saya cintai, seru dah perebutannya. Itu memperebutkan demi cinta. Orang bilang cinta kalau sudah melekat tai kucing rasa coklat, meski itu sudah milik orang lain, saya direbut. Nah, bagaimana keseruan selanjutnya, kita ikuti part 4. Bye. UB Channel, enteng berisi, jaga NKRI. Gedabus bersama UB Channel.